mangsa kasar nisa ribu pertiwi trocok sangka wana larapan minangka buntala tunda sabda kliken kututuping bumi paluntur tejo mangkrak paluntur tejo mangkrak kelir minangka jagat rena lan wengi yana praci ing kelir pakuning bumi krawat kendaline jagat alisir kebyaring lintang bima sakti lencongku kencana mutyana ruping blencong lir urupe yang Bathara Brahma ana sula ing blencong yana gamelan aku risang buka nanta rebab lara tangis gender laras panutan kambangku ya minangka ya swangap glebeking banyu mili ya ana saron penatas bumi sekar trimo parangkono widodari tumurun wiyagaku gunggung ing pengrawit sang yang wayang bonang menanang ya ingsun dalam kondok wono kepyak laku ngampar sewu sang satayana yana lir tatit wileting gandha
wong citrama sok mandiya Kian nggih sinigeking gelar surep data pitana sekaring bah wana langgeng tiang angringgit sedalu mangke badhe ambeber crita purwa jaman purba kala pundhita kang kangge witing kandha cinarita anyarasaken jejere ing negara Ngamarta. Ya negara Ngamarta ya mbatana kawarsa kae kadidasa purwa wusana kae iku tegese marang sawiji adil luwih dasa 10 purwa apa to maknane wite wong kandha cinarita usana apa wase pedalangan wekdal sedalu mangke Sabta Mindra Raja Sasrabawana Sabta arane pitu Mindra Miter Raja Ratu Sasra Sewu Bawana iku arane jagat to senajan gambar sedina kaping pitu Mindra sejagat ngrat sepramudita kathah titahing Gusti yang maha suci ang sinangga pertiwi kumpulan akasa dapit-dapit samudra laya kathah ingkang sami anggana laras pundi wonten praja kadya negara Ngamarta Rupa 100 datan itu kali 1000 tanjang keping sedasa. Yana yaning kita tumapan mbah ta. Pramila ponang candrane negara ketingal panjang punjung Siti pasir ukir gemah ripah kerta tata rarja dene panjang iku daka capane punjung lur kawibawane pasir samudra ukir gunung la iku tetandan yen negara ukurna pegunungan mewana bengawan nengena pembangunan angayunaken bandaran agung Loh tulus ingkang sarwa tinandur jinawi murah ingkang sarwa tinuku gemah ripah kemake sing padha dagang layar rinten dalutan ana pedha tripah kang maca kang sami bebara ketingal jejel apipit abenjukit tepung taritis pramila ta papan jembar ketingal rupek saking raharjaning praja Kertararja negara celek dhateng katentreman apa to tandane mantri bupati kontak bangun negara kinan saking Mandrawa negara ketingal raharja gemah samu barang ingkang sampun tinumbas Boten kok para piyantun agung tiyang dusun ingkang sampun bakti dhateng negarane. Bebasan wong desa direncana kulak centak lija bakul dodol godhong lan biting. Mubeng-peken tanpa bondo pisan janji takwa. Dhateng Gusti ingkang akal jagat tukun salate guyub marang bangsan apa diringi makur sak tanggane. Ing kono ana sak ciptane cekap sandang lan pangane
Najan to kawulalit ingkang wonten Karang Pradisan sami nggadhahi paingon-ingon Rajakaya. Dene wene kang arupi bebek, ayam, kuda, maesa, lembu. Mewalan sak panunggalanipun. Ing kono wancinipun ninjing Rajakaya sampun kulina dipun ujaken dhateng ora pangenan. Nanging wancinipun sonten sang Gemewang Kura tumunjang Gunung Wanci sonten wayahe. Rajakaya kagering wangsul dhateng kandhane katon sowang-sowang pating sledher semborat. Kaya gabah sinawurwana pating slaha paya rawa-rawa Siti genti bolo-bolo rambatan kok njantur negara layeta pancen negara Ngamarta negara sing gedhe kadri bawane pramila dhateng mokala kathah dene para raja kang sami teluk kathah kang sami tunduk padha subuleb bekti glondhong pengareng-areng guru bakal guru tadi peni-peni raja peni kathah suweting nata saben taun asu putih mertandhane yen panukul kono ora kegebak sarana panca bakah nanging kanyung dene pepoyane ratu kang ngabek kautaman dene kang tebih ketingal samiya manglung ingkang celek ketingal mentiung la iku to tandhane yen negara dhuwur kukuse adok kuncarane jembar papan playune praja turu jero tanceping padang jagate pramila negara ketingal saking patmanca praja negara kita kang subur makmur tur adem ayem tentrem sinigeg gentia ingkang cinarita jalaran ing ngriku negara digelar sedalu mosok tutu kedhi jantur sedina mosok rampunga badhe nyerosaken ingkang ngasta pusaraning praja Surapraceka prambatani kayu palwaga dene persmening widodari endangi piyayi wadon sinten ta ingkang siniwa kelenggah wonten ing kursi gadhing kandheraken dene para mban para cethi kotos madu cermene mandul payur darane wau to mangkono ingkang pinaring asma ya jejuluk Sang Prabu Kuntadewa ya Kuntadewa Yudhistira Gunatalikrama ya Bambang Wija kanggo klairane boten ketingal manungsa renjaran kabeh teja kawuh kuku ngantos katon teja glebyar cemloro kaya Sang Hyang Darmajaka ngejawantah candrane Sang Prabu ketingal abaya dene Sang Prabu Kuntadewa dereng kersa ngandika ningali dhateng sawanipun para kadang Pandhawa sinten ingkang wonten ngarsaning Sang Prabu minangka menteri kepangarsa ya warangka dalem ingkang kekasih Sang Rekyana Patih tambak ganggeng ngapurancang astanipun tonjem bantala dan kerantos dawuh ingkang wonten sawingkinging Sang Prabu Kuntadewa putra keponakan Raden Angkawijaya ya Jaka Subandriya ya Jaka Pengalasan nenggo dawuh saking ingkang wasinuwun mendel dene kang wonten sawingkinge patih tambak kang tunggul pamenang Arya Jodipati nenggo dawuh ketingal mendel
Tinangkang wonten sawi wikingipun Patih Tambak Kanggeng panengah Pandhawa Risang Permade Arjuna Janaka Kombang ali-ali Set Palwan Kembang Kepus Begawan Mintaraga Mintarasmi Temenggung Cakra Negara ya Arjuna wonten wiking Raden Arjuna putra kembar Nakula saha Sadewa lan pepek sawaning wadyabala ing sampun sepa ngarsa sawane jejel ketinggal hander notok dateng kumaran Jawi kaya doyong-doyong ancak sujening alun-alun kedesek para barisan kaya to panembak kanan panembak kiri pembedil panulu paname kaya lata ketarut tirta kaya banyu kederang ombak ketinggal belabang mangkono swaning para wadyabala narangana sansalerana Wadyabala tebih dipun awe celek dipun raketaken boten ngantos benggang serambut mangkono dereng mangundas Maranendriya dereng ngantos to kawijin ing lesan Sang Prabu
pambukaning wong awayang kacariyos pambukaning carita narung sang prajangga mewah swaraning waranggana kaentra isining bawana minangka grasing driya maring para pamirsa sadaya mangayu